Para sederek kinasih ing patunggilanipun Sang Kristus, mugi berkah lan pangayomaning Allah tansah mawujud wonten ing satengahing gesang panjenengan. Pinanggih kalian kula Johan Kristantoro saking GKJ Bekasi Timur ing Sabda Winedar edisi Jemuah 21 Oktober 2020. Sabda Winedar ing dinten menika kanthi jejer panggula wentah lan tulodo ingkang dipundhasaraken saking serat kalih Timotius bab 3 ayat gangsal 11a ingkang mekaten suraosipun. Elinga uga yen wiwit cilik kowe wis wanuh karo kitab suci. Le, kowe ora sinau. Jare besok ulangan. Buminal ndangu anake sing nembe gawe benang gelasan. Sampun sinau, Bu. Dasar menawi IPS niku gampil. Mangkono wangsulane Trisno. Mireng wangsulane Trisno, Pak Wirya ngandika, "Nger, aja dumeh. Sapa sing ora waspada mesti leno. Benangmu gulungen, bukumu jupuken. Saiki sinau karo Bapak. Aja nganti biji muala." Rasul Paulus nyariosaken anggenipun Gusti Allah paring kegiatan lan pitulungan nalika piyambakipun kaaben-ajengaken kalian bebaya lan panandang nalika nindakaken peladosan. Inggih menika martosaken kabar kabingahan. Kasetyanipun Gusti Allah menika ingkang ndayani anggenipun Rasul Paulus tetep bakuh nindakaken peladosan menika ugi sampun karaosaken dening Timotius ingkang ugi nderek nandang panganiaya sesarengan kalian Rasul Paulus ing Antiokhia, Ikonium lan Listra. Kanthi dasar menika, Rasul Paulus ngemutaken Timotius supados tansah temen gondelan dhateng kayekten ingkang dipun pitadosi. Langkung-langkung Timotius sampun wiwit alit mila wanuh dhateng kitab suci lumantar panggula wentah lan patuladan saking Lois simbahipun lan Eunike biyungipun. Menika saged kawaos ing serat kalih Timotius bab 1 ayat gangsal. Timotius ugi kaemutaken supados tansah ngandhemi piwulang, lampah gesang, pamanggih, kapitadosan, kasabaran, katresnan lan tumemenipun Rasul Paulus. Para tiyang sepuh ing samangke ugi nggadahi tanggel jawab ingkang wigati. Inggih menika nggula wentah lan dados tulodo tumrap para lare. Bab menika sampun ngantos kaanggep sepele. Langkung-langkung ing jaman modern ingkang sarwi digital, satemah gampil anggenipun nampi informasi menapa kemawon. Tanggel jawab menika mboten enteng. Awit ugi tumut nemtokaken kapribadening lare nalika ngancik dewasa. Sinaosa awrat lan kedah ngrekaos. Sumangga sami budidaya temen, budidaya paring panggula wentah lan tulodo ingkang jumbuh kalian karsaning Allah. Supados para lare nalika ngancik dewasa saged dados pribadi ingkang ajrih asih lan bangun turut dhateng Gusti Allah.